Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu wal isyrun. Utai makalah kang kaping 5 lan 20. Makalah ingkang nomor 20 iku ngene. Wal maqalatul khamisatu wal isyrun. Utai makalah kang kaping 5 lan 20 iku ngene. Ruya dan riwayatna apa annau sak temne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kharaja iku metu sapa nabi data yaumin ing dalam siji dina. Metu ala ashabi ngatasé pira-pira sahabat Nabi. Faqala mengko dawuh sapa nabi, "Kaifa asbahtum?" Kaifa hale kaya apa asbahtum isu-isuan sira kabeh. Dakhaltum tegese masuk sira kabeh. Dakhaltum tegese manjing sira kabeh fi waqti shabahi ing dalem wektu esuk. Dawe sahabat faqalu mongko padha dawuh sapa sahabat asbahna mukminin. Asbahna tegese dadi kita. Aisirna tegese dadi kita fi subah ing dalem wektu esuk. Oleh dadi mukminin hale mukmin kabeh. Billahi azza wa jalla kelawan iman kelawan Allah azza wa jalla. Ini ngagisin nomor 1 ana sing sot sama napa? Sin ngape? Sot deh. Asbahna terus sirna iki. Ngangge sot to? Sin sing ganti sot. Aja sing sot diganti napa? Nggih ganti sing sin ganti napa? Aisirna nggo kata soro ya siru ni soiru rotan napa? Aisirna tegese dadi kita wae kula nggih sin. Nah, bener sing sono. Aisirna tegese dadi kita fi subahi ing dalem wektu esuk. Mukminina hale iman kabeh atau mukminina iku iman kabeh billahi azza wa jalla. Kita ini posisi mukmin. Jadi dawuh Nabi ditakoki kowe piye keadaan asbahna mukminin. Faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Wa ma alamatu imanikum?" Wa ma iku apa alamatu imanikum? Te alamat iman sira kabeh. Kowe kok ngaku iman niku alamat apa? Qalu nasbiru alal bala. Qalu mongko padha dawuh sapa sahabat, bukti kita iman nasbiru, sabar kita alal bala ing atase coba. Ail imtihani tikse ujian minallahi azza wa jalla. Kita nak dicoba nggih betah. Wa nasyukuru lan syukur kita alal rakhai ing atase enak urip. Nak lagi seneng nggih syukur. Ailiti sa'i tegese kejembaran fil ma'isyati ing dalam urip. Wa nardo lan yo ridho kita bil qada'i lan keputusane pangeran ail hukmi tegese hukum al ilahi kang bangsa pangeran. Ai fi ayanil maujudati ing dalam kahanan-kahanan sing wis terjadi atau sing wujud. Alama ing atas perkara ya kang te maujudat iku ale ing atas ma. Minal ahwali sang pira-pira keadaan fil azali ing dalam zaman azali. Ilal abadi tumeka maring entek-entek menapa abadine abadi. Faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam dawuh antum al mukminuna haqqan. Antum te sira kabeh al mukminuna iku iman kabeh haqqan kelan bener. Nak kowe pancen sabar balak syukur nak seneng lan ridho mek qada antum te sira kabeh al mukminuna iku iman kabeh haqqan kelawan hak. Imanan tegese iman mutabikon kang nyocoki lil waqi imane kenyataan. Imanan tegese iman mutabikon kang nyocoki lil waqi imane kenyataan. Warabil Ka'bati demi pangerane Ka'bah. Al wawu te wawu lil qasami krana qasam. Ini kalau terangaken nggih masalah iman nggih. Dados ngeten nggih. Iman itu nggih imane kula jenengan jeneng iman kok. Iman billah, iman bahwa Allah itu wujud nggih. Ngeten mau kula terangaken ya. Kula terangno sing radi detail tentang masalah mazhab ahli sunnah wal jamaah. Keyakinan para ahli sunnah wal jamaah termasuk imam ahli sunnah gini sinten Abdul Hasan Al Asy'ari. Setiap orang itu berhak mengatakan ana mukminun. Saya ini mukmin. Lalu apa kesunatan mengatakan insya Allah? Biasanya wong rada sopan-sopan takok sithik kan muni. Insyaallah. Utang tak sor-sor insyaallah kamu orang ngarah muni ngono nak kepentingane, tapi nak barang sing penting-penting malah muni. Itu kalimat yang sembrono. Karena sebetulnya insyaallah itu enggak boleh digunakan untuk sesuatu yang nyata. Nggih, untuk sesuatu sing napa? Sing nyata.
kewajiban iman itu nyata. Seharusnya nggak boleh dong kamu mengatakan ana mukminun insyaallah. Sembrono. Malah kadang sopan lu elek dibanding sing sopan karena barang sing jelas kok muni insyaallah. Lalu ada saja ulama yang selalu cara berpikir sopan, begini cara logikanya. Mukmin itu pasti fil jannah. Ya setiap mukmin itu pasti fil jannah. Setiap orang mukmin pasti fil jannah. Nah, kalau kamu ngaku mukmin terlalu percaya diri, berarti sama dengan mengatakan ana ahlul jannah. Kita ini penduduk surga. Karena orang mukmin itu pasti ahlul jannah, sehingga karena kita tidak pernah yakin min ahlul jannah, kita boleh mengatakan insya Allah. Tapi orang insya Allah tentang wujudnya Allah, tapi tentang kita ini ahlul jannah. Jika ada pandangan kuat dalam mazhab ahli sunnah, ada mengatakan boleh insya Allah, ada mengatakan tidak boleh mengatakan insya Allah. Pun rungokno ya. Ini penting kalau aturakan, tapi nak kulo keyakinan kulo. Saya ini rasa insya Allah dalam konteks-konteks seperti itu. Gak mlebu swarga Allah. Piye-piye Allah itu kadung wujud, kadung zahir, kadung jelas. Kowe ra ahli swarga ra Allah. Tetep ke ahli swarga ce ora, tetep eksistensi Allah itu azharul maujudat. Iku maujudat paling zahir niku Allah Subhanahu wa taala. Karena hal yang sama kita tidak berani. Misalnya begini, ini ijtihad kula, tapi ya berdasar dawe ulama-ulama di sini. Kewani tak takoki, loro tambah loro piro? Papat insyaallah. Kowe rabi celek apa cahayu? Ayu insyaallah. Pilihan-pilihan sing yakin kan gak tahu muni. Dalam hal yang karuan saja, yang duniawi. Duniawi itu kan barang ra penting. Iku enak sing banget jelas, kowe ra muni insyaallah. Kok pas terkait Allah kowe muni? Insyaallah. Ini penting kalau aturakan. Mulai cara kula nu ora cocok. Kula nu secara pribadi mboten cocok. Oke. Dua, kalau terpaksa secara riwayat itu ada kata insyaallah dalam hal-hal yang jelas. Kalau terpaksa ada. Itu oleh ulama yang jenis saya ini, yang jenis seperti ini, itu ditakwil litabarruk. Bukan makna insyaallah yang taklek, yang menggantungkan hukum mbek kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Misalnya orang itu kan mesti mati. Terus kamu ke kuburan berdungakno macam-macam atau lagi salam terus muni wa inna insyaallahu bikum lahikun. Itu semua riwayat memang ada kata insyaallah. Assalamualaikum assalamualaikum daro kaumil mukminin wa inna insyaallahu bikum lahikun. Terus kamu mengatakan insyaallah padahal kayak mesti mati. Kata para ulama, insyaallah di sini itu litabarruk. Litabarruk itu karena kalimat ini sakral, ya kita mengatakan kalimat itu untuk cari apa? Bergaya sudah gitu saja, bukan ada taklek. Karena matinya orang itu pasti. Kan mestinya kan wa inna bikum lahikun, kita ini pasti ketemu kalian, mana ini pasti mati. Mesti nobutin. Mesti. Makanya kata insya Allah di sini kata ulama-ulama tidak taklek tapi litabarruk. Litabarruk itu hanya ngalap berkah. Jadi ini masalah-masalah sing perlu kalau terangkan gitu. Terus kalau suwun nak masalah terkait Allah, kowe kudu yakin, ainul yakin. Nah Allah itu zahir, nak zahir itu begitu jelas wujudnya, begitu jelas eksistensinya, begitu jelas fungsinya. Nyata nono langit bumi kowe ra sing gawe Allah, kowe kudu muni ana mukminun billah. Mulane kata niki sahabat ditakoki ora muna insyaallah, qalu asbahna mukminina napa billah. Ya ora ono riwayat-riwayat muni apa insyaallah ya ora ono. Mulane kula suwun wis. Nah soal kowe ora mlebu swarga utawa ora mesti, utawa swarga ora gelem, iki kan urusan kita. Paham ya? Soal swarga menolak napa? Kita itu urusane swarga. Biasa wae padha makhluke ora usah jero-jero. Nek swarga ora gelem kowe ya aja gelem padha ora gelem kan malah apik. Sesuai neraka ya ora gelem pisan. Jadi kalau suwun nggih, ini penting kalau aturaken mergi dawe ulama-ulama. Kalau menangi, kalau gak ada kitab termasuk wonten dialoge Abdul bin Mas'ud kalian para sahabat. Intinya singkat cerita itu Abdul bin Mas'ud itu orang yang sangat-sangat sopan. Saking sopannya dia pernah fatwa begini, beliau pernah fatwa gini. Kalian jangan ngaku mukmin
Karena dengan Anda ngaku mukmin berarti Anda sama dengan mengatakan ana min ahlil jannah, berarti kita penduduk surga. Itu saking sopannya Abdul bin Mas'ud, sahabatnya Nabi termasuk akabiri sahabat. Lalu sahabat yang lainnya menjawab begini, kalau nu apal tadi. Ya sahibah Rasulillah. Pas itu enggak disebut Abdul bin Mas'ud, malah dipakai embel-embel sahabat, ya sahibah Rasulillah. Wa halil iman illa an nu'minu billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi. Terus ditanya, Abdul bin Mas'ud, kita ini iman ya iman saja, karena Allah itu jelas, Allah itu eksistensinya jelas. Ya sudah, kalau mau iman saja. Kita tidak pernah terlintas ketika mengatakan anak mukmin terus terlintas kita mengklaim ahlil jannah. Nangis Abdul bin Mas'ud saat itu juga, nangis. Sodaktum, kalian benar. Wa akhto'ar rojul, saya salah. Maksudnya lelaki salah, maksudnya dia. Nangis Abdul Mas'ud, kamu benar, saya yang salah. Karena kebenaran hakiki itu orang ingin ngomong saja. Coba misalnya Mustafa tak bedai, mau 1 juta dapat 1 juta 2 juta. Kan tidak punya kepentingan kependidik 2 juta. Selain mokal ya soangil lah gampang. Ya ingin waras saya nak siji tambah siji ku loro. Misalnya ono wong Sri mbek Zainab, ayo Dimas. Wah, ayo Sri wis jelas iku. Kan ya tidak punya kepentingan terus kudu untuk Sri. Dia kepengen ae nak gak terahum, roh di sing luweh. Ayo. Nah, sama kita mengatakan kowe mukmin. Iman be Allah iman. Allah ala kulli syai'in iman. Kita ingin muji Allah karena ala kulli syai'in qadir, muji Allah karena khaliqus samawati. Ya sudah gitu saja. Gak ono wong ngomong ngono terlintas klaim-klaiman swarga. Nangis Abdul. Mulane saya berdasar cerita ini, kula pendapat-pendapat yang mengabsahkan insya Allah itu sebenarnya sudah mansuh, sudah selesai. Bukan karena kita sombong mesti ahli jannah, enggak. Saking zahirnya Allah kita mengatakan ana mukminun billah. Ai syiddati zuhurillah wa li syiddati wujud. Pokoknya seperti itu. Di subuti hujjatiyatihi, karena begitu jelas hujjahnya. Paham sih kalau maksudnya? Mana jogeman wong terkait. Mana sesuai ngono arusak kabeh. Bar salat wis, mesti ditampa enggak muni wis. Cangkem elek kabeh. Itu bar salat wis. Jumuni wis muni insyaallah salat merasa ora ditampa. Ora kabeh. Paham ya? Ono wong bar mangan tak koi. Bar mangan. Mbok bapatan borang kita bar mangan tapi fungsine ono gunane ora iso wae malah madharat kanggo aku. Wae repot ora ono angger swareg ya bar mangan. Soal salah mangan malah mati ya mati ngono ae ora usah ribet to. Jadi saat itu sebetulnya pernah ada dialek. Saya punya kitabnya dari Abdul Jannah terus ngendikan saya mencabut pendapat saya yang benar pendapat Anda. Artinya seseorang ketika mengatakan ana mukmin itu sebetulnya ingin menjadi hamba Allah, ngakui eksistensi Allah, ngakui Allah begitu jelas zat yang harus kita ikrari wujud. Ora ana kaitane saat itu kita ngomong mengganti kata ana min ahlil jannah. Ya padha lah misalnya sampean ngapal Quran, saking senenge Quran, ngapal Quran Kang nggih ngapal lo. Kok mlete lho alali dosa gedhe. Ya itu kan saking senenge kita ngapal Quran ya muni ngapal wae. Ben Mekah yo kepengin, rasa buktine apa ya bukti bareng kepengin kok bukti. Ben marat wis, marat dadi ora usah muni napa? Wis. Jadi kalau suwun gitu, terus ini masalah-masalah sing cara kula setahu saya dalam tradisi sahabat, tradisi wali, tradisi orang-orang soleh, nak terkait be Allah itu do pede, do percaya diri. Ora kok kita karena mesti min ahlil jannah, tapi saking zahire wujude Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah disebut huwal awalu wal akhiru wal zahir. Allah itu begitu zahir, begitu jelas. Lah sampai wong sing goblok lonte maling wae gampang ngakoni wujude Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane kadang-kadang Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in saroko. Mergo wong maling lah iku ya gampang ngakoni wujude Allah. Kaya maling mbok takoki siji tambah siji yo muni loro. Lonte yo muni loro banget jelas nek siji tambah siji iku loro. Copet yo muni loro, rektor Al-Azhar yo muni loro. Takoki Allah ya padha, rektor Al-Azhar takoki Allah piro ya muni siji. Takoki copet sing kecekel ya muni siji. Oh iku ora kok perkara Allah mihak wong fasik ora hadis iku ora ana kaitane Allah mihak wong fasik boten.
Allah saking jelas. Wong keliru wae bener. Paham ya? Wong keliru wae bener. Saking jelas. Mergo wae iku adzahir zat sing begitu jelas. Paham, jadi kudu ngerti ngono. Mulane ana hadis wa insana wa insaroko. Ora kok nabi ngolehno zina mboten naudzubillah. Tapi artine sing ngakoni eksistensi Allah, mana ada wong saleh sing bedino maro masjid, sing bedino ngaji jalalan ngalor ngidul. Sing ora saleh wae ngerti nek Allah iku pengen. Mulane pangeran niku ana wong saleh tukaran mbek wong dolim. Yo kadang-kadang pangeran bela sing dolim. Perkarane sing saleh iku wis iman mbek ngamale, sing dolim cek percaya ya mbek pengen. Masyhur ana wong saleh maksudno wong dolim. Sing dolim muni Gusti elek-elek niki kula kawulane. Jenengan dia ngakoni elek. Sing saleh ora Gusti. Wong dolim ngono jenengan pateni. Dari pangeran sing gawe aku kayak kecangkeman. Aku pangeran mbok warai kowe. Akhirnya aku bela sing dolim, mergo sing dolim cek ora nak pangeran, sing saleh wis ngatur pangeran. Ngatur pangeran mbek njaluk pangeran apik. Apik sing njaluk sing dolim ngatur pangeran intervensi. Kula iki saleh, di musuh wong dolim kudu mbok menangno kula lho pangeran mbok intervensi. Entang tersinggung pangeran. Ana jegeman donga tenanan, ini intervensi pangeran, paham? Maksudnya tenanan sing ngatur, tapi nak tenanan tawaduk. Terus terakhir muni, bos, boten dirasebadani lah, njen kula trimo kawula, dosa kula kathah, jos berarti. Ya alhamdulillah nanti sebadani tenan wis. Tapi nak dongam terlalu percaya diri nganti ngatur pangeran, tak jamin ra ngarah mandi. Pangeran paling gak seneng diatur paling. Gak seneng. Tapi nak kowe ubudiyah kemawulan yang pangeran seneng pangeran. Ya eling-eling ya, jadi di antara sifat Allah itu az-zahir, ya wal awalu wal akhiru waz-zahir. Bahkan acara kitab-kitab hikam bal azharu min kulli zahir. Bahkan Allah itu lebih jelas dari semua sesuatu yang sudah jelas. Itu Allah azhar lebih apa? Lebih jelas. Nah, ya misalnya sampean ndak saiki yakin wujud temu piye. Misalnya ki angen-angen. Aku zaman Indonesia ono Jepang nang ndi? Kan urung lahir. Jadi angen-angen nah, aku zaman Mojopahit itu nang dia orang ngono. Terus sok ben niku ning ndi aku ya bar gempa bar kiamat terus ning ndi. Kowe angen-angen ngono wae terus wujudem ketok tanpa eksistensi ya to ora. Kowe misalnya angen-angen ngono, aku zaman perang mek Londo, zaman Mojopahit itu nang ndi. Kan yo ora ngono, wong Ita itu ini kan yo ora ngono. Terus kowe angen-angen nah kok Ita itu sok ben niku tahun 2050 nang ndi. Kan wujudem gak jelas. Zaman aku rongono, iku wong ya sudah mangan, negara ya wis ana diatur mbek pangeran. Ya apik-apik wae. Bareng kowe ana Ita itu seakan-akan tanpa kowe iku donya kacau. Wak mlete lho. Lan iki dadi kiai yo ngono. Zaman agama ngono kowe yo mlaku. Zaman wali songo iki wis mlaku tanpa ana kowe. Sumer ana kowe ora piye-piye meneh. Andape mati agama piye tak tinggal. Ora piye-piye kok piye sembrono. Mulai dhisik agama juruse pengen ditinggal wali songo agama mlaku terima mbok tinggal kowe. Tambah mlaku. Malah apa ya mas? Coba tinggal kowe malah buat bisnis no. Seneng wali tau orang, seneng wali melok rombongan. Luwai sithik ben ngerti hake guru, lu piye kok malah tok kono bareng. Nah seneng wali tapi mau ya apik asline. Sing ana golek ibadi. Ya tapi bu gedhinge ya ora oleh sing ramekno ziarah iku wong-wong golek ibadi. Mergo sing ikhlas ya ora tau sih ya. Ya lane urip wae. Wong ikhlas iku mari ra maju. Wong ra ikhlas mari kacau. Wis zaman akhir wis. Lane bener ketikane ulama-ulama anna suhalka illal alimun. Kabeh manusa wis rusak kecuali sing alim. Wal alimuna halka illal amilun. Sing alim ya rusak kecuali sing iso lakoni. Tapi wal amiluna ya halka illal mukhlisun. Sing iso nglakoni ilmune ya rusak kecuali sing tapi terakhir ditutup wal mukhlisuna ala khotorin azim. Sing ikhlas yo bahaya padha wae perkarane mari donya macet. Aku mau ziarah wali songo aku lek badi mari ra ikhlas. Mau salat ning masjid ketok wong mari ra ikhlas. Ndelek kabeh masjid sepi. Sedekah mau diketokno wong, akhire ra ana teladan, akhire tanggane nyangka nak kiyaine ku medhit. Mergo ora tau ngetokno sedekah. Sak desa medhit kabeh anut kiyaine. Padahal kiyaine mau ketok berdiri riya.
Mulane ikhlasu ala khotorin azim, pada bahaya yang besar. Mulane kula sering misai Mustofa sengaja ngetokno elekku. Mergo nek ketok apik tok mari riyak Mus. Dadi tak ketokno elekku bareng. Nah, terus korbane kuwi salam ning ngarepku. Kok nak ketok elekku marai terlalu wali. Jadi tak kurangi waliku tak liwati musuh sapa Mustofa. Iku enak dekne kelas untuk ganjaran. Aku yo untuk ganjaran meneh perkara dadekne Mustofa untuk ganjaran. Jadi waline Mus mergo. Jadi poinnya tambah meneh mergo ternyata prospek no? Jadi wong iku kudu ngerti. Jadi nak nuruti ikhlas iku ya kacau tenan. Dunya kacau tenan. Ya tapi kudu ikhlas. Tapi ikhlas yo ala khotorin arti masih ada bahaya besar. Nah terus piye Gus piye biasa ae urip ngono ae sok anggere urip kabeh kersane pangeran. Inna sholati wa nusuki mahyaya mamati lillahi rabbil alamin. Kowe urip ya kersane pangeran, mati kersane, sugih mlarat kersane, kowe alim kersane pangeran, bodho kabeh senak ning mun makom paling dhuwur wis. Lah nek iso nglakoni ning ati gawe pujian ngono ae. Kok angel temen kok iso nglakoni gawe apa? Pujian raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin biya wa rasulullah. Dari gege dhisik ngono jare Mbah Maksum. Mbah Maksum langsung niku takoki kanca kene. Sum, wong kancane ten nanyol jarang. Sum, kowe nek bar salat tek wiridan. Enggak ikhlas no kamu. Padung santri akeh to ape salam langsung mlayu isin. Jadi Mbah Maksum, iya pertama isin santri masuk kiai bar salam langsung mlayu. Suwe-suwe rak lali. Pas lali itu ikhlas. Jadi ngono tok. Dadi resep ikhlas iku lali. Ana nek sedekah terus, saiki sedekah kok sedekah sesuk lali. Lali demi apa? Mergo wis spontan. Nah iku ikhlas. Lumayan 10 lali pisan kan. Paham ya? Wes kok kowe ngono jalalen ngono ngaji terus. Sesuk nggo kitab otomatis. Oh wae opo sing nggo kitab. Wis niate opo ora roh pokoke berangkat. Lah pas lali iku ikhlas. Yes, paham ya? Jadi yang berlakon terus sesuai hari. Pas lali itu, ikhlas. Kala dawa sapa ba'dul arifina sebagian wong sing makrifat, As-sabru te sabar iku salah sumakomatin. Iku telu pira-pira makom. Telu pira-pira kelas. Ya kelas men to kelas, boy makommu kelas. Siji tarku syakwa, yaiku ninggal wadud. Ciri utamane sabar ku ninggal wadud. Wahya tewi iki makom utawa wahya te hadhil darajat iku darajatut tabiin iku derajate para tabiin. Ya pokoke tabiin itu generasi sawise sahabat pas niku disebut generasi napa? Tabiin. Nomor loro waridho lan ridho bil makduri lan barang sing ditakdir pangeran. Wahya utawi ridho utawa darajatur ridho iku darajatus zahidin iku derajate wong sing zuhud-zuhud kabeh. Lah nomor paling puncak wal mahabbatu lan seneng lil ibtilai maring diuji. Mergo sing nguji ku ya pangeran. Nak tengene hikam diterangno wong nganti protes kena coba mergo ora mikir sing gawe coba iku sapa. Umpama ngerti yang yakin sing gawe coba pangeran mesti dekne isin we protes. Mangsamu sing gawe coba sapa? Mangsamu sing gawe melarat sapa? Ya pangeran. Sing gawe bodho sapa? Pangeran. Lane bodho do tenang wae iku wis ridho iku jenenge sapik perkarane. Ngerti sing gawe bodho iku pangeran oleh bodho lan anggo yudo banter ridho tenang ae. Perkarane saking dhuwure makom. Ngene kula seneng guyu. Piye-piye guyu ku khase wong ridho. Ibadah paling dhuwur ridho mek kodok. Nanti mangke ngeluh bodhomu melaratmu diamuk bojo malah ra barbar. Satuk ridho napa? Bojomu judes sing gawe sapa romo jajal. Pangeran. Bojomu banting piring sing gawe sapa? Pangeran. Piringnya pecah sing gawe sapa? Ya mergo pecah niku. Iku kabeh kersane pangeran. Iki kudu rido. Nek rido wali. Lah nek ngamuk degradasi waline kan. Ka ono wali kok ngamukan. Wal mahabbatu lan seneng lil ibtilai maring coba. Wa ya utawi mahabbah lil ibtilai darajatus siddiqin iku derajate wong sing banget benere ning pangeran. Mesti banget benere carane muamalah mek pangeran. Fafil hadis mongko tetep dalam hadis dene dawuh ngene. Ubudillah ala ridho. Ubud nyembah sira Allah ing Allah. Kowe nyembah ku ala ridho, ing atase ridho. Kena nyembah pangeran sing seneng, sing happy.
Fa ilam tastati mongko lamun ora kuwasa sira ya fa fi sabri mongko paling gak kowe sabar alama ing atase perkara takrohu kang gedeng sira. Fa ilam tastati mongko lamun ora kuwasa sira iku ngene fa fi sabri mongko iku tetep ing dalam sabar alama ing atase perkara takrohu kang gedeng sira. Sabar iku khairun te ana kaapian. Dadi khabar muqaddam mubtada muakhar khairun te ana kaapian kathirun kang akeh. Pokoke kula suwun nggih pokoke urip sing rido. Lan kula niku bangga nggih seneng gadah bapak-bapak. Bapak niku nggih guyon terus nganti ape kapundhut mon guyon. Kula riyen nggih tak anggap biasa, artine biasa tak anggap watak beliau. Tapi kula cek tambah tuwa niku tambah ngerti pancen ngelawan nafsu niku berat. Kue kadang wis di dhuwit bojomu rewel, kadang bojo wis konaah dhuwit sakeh tanggamu rewel, engko ora tanggamu karyawanmu rewel. Kadang awakmu dhewe rewel sing sering ya awake. Tapi kan biasanya wong mau nyalah awake. Biasanya itu salah wae sekelilinge. Karwan santri goblok kadang salah metodene kiai. Santri kok goblok, kurang apane aku? Yo kurang telatene kiai ini gombal. Wajan wong paling seneng nyalahno wong liya iku. Mulane kula moh nyalahno sampean goblok, iso wae pangeran nyalahno kula. Salah metode kok, nganti wong kok goblok ngono. Wong emoh nyalano wong emoh. Daripada kowe mikir ribet, wis pokoke rido mek kodok kodar. Dadi rek rido paling gak ya guyu. Piye merengut iku ora pantes. Lha kula nu sering lho, niki kula crita teng awak kula piyambak. Kula dalam banyak hal niru madzhab Imam Sya'rani. Sing duwe silsilah ngantos Sayyidina Umar bin Khattab. Kata beliau gini, seorang alim itu nak nggih contoh nak muni aku. Jagani nak menawa salah, iku sing salah ndekne ora pangeran. Jadi sakjane iku salah kaprah. Niki kula nembe buka kertu. Kula jarang ngomong ngeten, jarang sekali. Kula kan wingi Muharram sering tirakat nganti sakniki. Niki pun safar, radi rileks. Kadang-kadang wong alim ngeten nggih Fuad iki rungono tenan. Kadang-kadang wong alim saleh itu sithik-sithik menurut Allah lan Rasul. Menurut Abdul Qadir Jilani, menurut Imam Ghazali. Itu riskan. Riskannya adalah ya kalau itu betul begitu. Mansus, eksplisit, mansus seperti itu maknanya. Makanya kata Imam Sya'rani, dia punya riwayat sampai Sayyidina Umar. Dalam hal-hal yang tidak serius dan potensi salah, sebaiknya semua orang alim dibilang kultu menurut saya. Jagani nak menawa ora bener iku ora Allah lan Rasul sing dadi korban, tapi kue dhewe sebagai wong alim. Sehingga sebetulnya wong alim sing muni saya itu lebih sopan karena jagani kalau ada salah itu salahnya dia. Paham ya? Taruh saja misalnya wong alim jenis kapitalis. Ya ono wae wong akeh. Terus ngomong ngene, "Cong nek aku pengen utawa kula ngomong ning wali murid. Misalnya ki Misbah anak mondok ning nggonku tak omong, "Pak Misbah anak-anak sampean kepengin cepet alim." Wasile sing akeh. Jenenge wong nak duwe akeh wayem. Jadi bocah nak kurang duit gak ayem. Wong kowe sing tuwae nek ora di dhuwit gak ayem. Wis ora di dhuwit ngapal kan berat. Oke. Pendapat itu kan yo ono bener ya. Nyantene wong nek ora di dhuwit ya bingung tenan. Tapi kan pendapat semi kapitalis. Kowe kudu muni cara kula, apa meneh? Ojo kok muni ngene, cara Allah lan Rasul. Urusan dhuwit sing gowo-gowo apa mbek. Paham lho maksud. Ya mun kumdi cara kula jagani nek ana salah iku. Wong cara aku wae, salah ra wis. Dadi ra oleh gawe statement sithik-sithik muni qala wa huwa rasuluhu dalam hal yang tidak mansus. Jangan-jangan kita salah dalam mengartikan kehendak Allah dan Rasul. Mulane wong khusyuk-khusyuk secara akademik itu paling rawan mlebu neraka. Dalam konteks akademik lho. Mergo sering mencatut Allah dan Rasul. Kadang enggak pas. Paham ya? Kadang wah itu repot. Nah kecuali mansus itu dinas. Tapi nak kesimpulan, mafhum, nggak boleh. Masyhur itu dalam cerita Mizan Kubro. Pendapat Umar itu sering benar. Bahkan dalam sejarahnya zaman beliau masih menangi Kanjeng Nabi, pendapat Umar itu sering jadi wahyu. Maksudnya sering itu delala usulnya Umar itu direspon Allah terus jadi apa? Wahyu. Masyhur itu beliau begitu bangga. Wafaqtu Rabbi fi salasi marratin. Saya pernah sependapat dengan Tuhan dalam 3 kejadian. Yaitu masalah Asra Badrin, masalah ittikhadu maqam Ibrahim apa? Musalla, terus 3 masalah hijab. Itu masyhur di kitab-kitab tarikh.
Nah terus setelah dia jadi khalifah, dia sering benar. Sering benar terus. Sampai orang yang kultus beliau itu kalau Umar berpendapat itu sampai hadza hukmu wa rasuli. Sampai dikatakan hadza hukmu wa rasuli. Padahal pendapat Umar ketika dia jadi khalifah. Umar marah besar. Ini rungokno sing biasa muni-muni Allah Rasul sing goblok tuh tapi sithik-sithik muni. Nah kowe ra apa-apa wong gak yakin bener ya. Enak kaya wong ra terkenal alim ku enak. Muni Allah ya ora ono ngandel, muni Rasul ya ora ono sing ngandel, muni pendapat pribadi malah wong ra doyan. Kowe ku sapa kok muni menurut angel. Mulane kowe potensi mlebu swarga tinggi kan kesalahannya ra bakal jadi panutan. Jadi gak mungkin wa adul menyesatkan kan gak ono sing anut. Mulane wong saleh, wong alim mbek wong ra alim, ajane potensi swarga dhuwur sampean, Kang. Perkarane nak salah ora ono sing dadi enak. Tapi salah kakean cukup mlebu neraka. Wis cukup mlebu neraka, salah tok wis cukup. Terus kata Umar itu masyhur. La taqulu hadza hukmu wa rasulih, walakin qulu hadza hukmu Umar. Kamu jangan pernah ngomong ini hukumnya Allah dan Rasul, tapi katakan ini hukumnya Umar atau fatwanya Umar. Jika benar dari Allah, jika salah dari pendapat saya. Makanya fa in kana suwaban fa minallah wa in kana khotoan fa min nafsi. Kalau benar dari Allah, kalau salah dari diri saya sendiri. Terus itu jadi sunnah. Semua mubalek, semua kiai, semua karangan kitab ada tradisi kalau benar dari Allah, kalau salah dari diri saya. Cara aku kowe ngarang kitab ngono aku dadi penyarai wis roh mesti kowe sing salah sapa meneh. Dan Umar juga beberapa kali salah dalam masalah fatwa hukum. Ya tentu salahnya Umar tidak kayak salah kita. Yang dibenarkan oleh sahabat. Akhirnya semenjak itu ada kontrol. Ya biasa, kalau mafhum ya jadi dikontrol. Biasa misalnya saya Abu Bakar di pendapat dikontrol Umar dikontrol Utsman dikontrol Sayyidina Ali, nanti Sayyidina Ali dikontrol Zaid bin Sabit. Maksudnya kontrol yang saling menghormati gak masalah. Karena bias. Kenapa? Bias. Saya contohkan aja nih, ini jadi majelis ilmu, terutama masalah fikih, karena fikih itu sensitif, majlisul ilm. Kowe wani di pendapat kayak saya begini, misalnya, ini masyhur ini. Sayyidina Umar itu pernah mengatakan begini, ya Hajar Aswad itu. Alim tu annaka hajarun la tadurru wala tanfa walau la anni Rasulullah qabaltuki kok Rasulullah qabaltuka ma qabaltuka. Sebagian riwayat yang pakai mudzakkar, ada yang pakai muannas. Terserah lah itu lafaz-lafaz gitu kadang domirnya mudzakkar, kadang domirnya apa? Muannas kayak lafaz-lafaz hajar. Isinya kalau di Alfiyah itu majaziyut ta'nis. Saya tahu kamu itu hanya batu. Ya namanya batu ya la tadurru wala tanfa, enggak ada gunanya, enggak ada madorotnya. Cuma saya melihat Nabi mencium kamu, maka saya anut-anutan nyium kamu. Tapi bukan berarti saya yakin kamu ada manfaatnya. Sayyidina Umar begini tentu benar. Ngendikan gini tentu benar. Karena dia itu menangi. Ketika Nabi mencium Hajar Aswad itu dikomen, dibully oleh orang kafir-kafir. Unzuru ila Muhammad. Nah anak budal Hajar. Wawa ya budul Hajar. Masyhur. Delok Muhammad, kene sing nyembah watu ngusap-ngusap watu ra oleh. Dhewe ngusap-ngusap watu. Terus Sayyidina Umar kok trauma. Ternyata ngusap watu dibully wong kafir. Malah dekne nak ngusap wedi dibully, ngomong rene. Dadi ora donga tapi komen. Ini cerita ilmiah, kira usah lebokno ati. Kok pengen rangno nek keliru malah repot. Iki gua pidato yo oleh. Tapi menang nek keliru tanggung jawab ora aku. Nah, aku cek bener. Ketika Sayyidina Umar ngendikan situ, dibaro lama sekali dia kalau ngomong seperti itu. Lama-lama beliau itu ditegur juga sama Sayyidina Ali. Ya Amirul Mukminin la taqulu hakadha. Kamu jangan komentar gitu terus. Fa inna hajarul aswad yaminu wa fi ardi. Faman sofahahu fa ka'annama sofahahu. Kamu jangan ngomong terus, ngomong begitu terus. Biar Hajar Aswad yaminu wa fi ardi. Wong sing tahu istilah nyeker Hajar Aswad itu padha karo biat mbek Allah Subhanahu wa taala. Semenjak itu ya sudah, akhirnya banding. Nak kira-kira kultusnya berlebihan nganggo madzhab Sayyidina Umar, nak ketoke rodok mandi ya nganggo madzhab Sayyidina Ali. Ya sudah seperti itu. Dulu itu biasa gitu. Saya gak wong alim debat terus nang-nangan di itu biasa, gejul-gejul kan biasa. Mulane kula wong alim seneng guyon, perkara nak guyon nak dibantah wong ora mlebu ati. Sawangane khusuk nak dibantahi.
Fikih itu kan gak jelas. Fikih sing jelas sing mansus, nak mafhum itu gak jelas. Mafhum itu kan pikirannya ulama. Itu mesti beda-beda cara pandang ulama, beda-beda. Karena mafhum, napa? Misalnya ngeten, Mustafa tak bedhei. Mau nyembelih pitik, nak kok gurine sah ta ora? Kok iku lho, unut iki apa? Kok guri. Gak jawab saiki aja isin, liru lah Mustafa wae. Ayo nyembelih pitik kok gulu kok apa? Kene iku nak bahasa Arab kene iku kan ono. Mboten nak niki nakher nak sing mriki niku nggih. Nak sing kok ngarep iku nakher, nak sing keburi iku ono. Nyembelih pitik kok guri terus nganti protol santar. Ya Mus. Mboten kadang niku. Nak cara kowe nggih, Pak. Sah, wong loro adep-adepan deh. Ije ditunggoni guru wis tukaran. Ya boleh yo. Nah cara ki wis basah mboten. Milih iki. Mboten. Ya kuat kalah. Loro. Masa Bu sahur. Sahur lah yo. Kok padha meneh. Loro-loro iki kroninan. Mantap dia. Iki poleng-poleng hadirin iki. Sadar. Lho kok semuanya sah. Dasar iman PTE. Kadang munisa aku nafsu Kang, mergo eman PTE ora kok mergo hukume tapi eman. Nah itu seperti itu tuh mesti mafhum nggih Misbah. Ora bakal ngono iku Nabi ngendikan nganti jelimet ngono ora bakal. Makanya sampai sekarang itu jadi debat. Jadi guys sudah ulama kabeh. Lah khilaf ulama yang munisa mbek rasa. Guys pinter mesti khilaf ning mulo rodok. Yang karuan saya itu lewat nakher karena semangat nyembelih itu kalau madzhab Syafi'i kan dua ya. Qatul khulqum sama marik ya. Wadijan itu mukhtalaf alaih. Kowe sing biasa nyembelih ku piye lho? Pitik ku pira lho Mas? Khulqum sitok gorok apa namanya gurung iki. Terus marik yo. Cangkemmu toto kakean totem. Mok sitok lho nggih. Sing toto itu wadijan cok sembrono. Gak sing wajib putung itu kan mau khulqum, mbak mari itu girdine. Ini kan biasa mudin. Napa nih Mas mari? Buatan gurine napa pinggire? Jejer. Berarti mau loro tok toh. Terus wadijan kan sunat ya. Kan bahasa Arabnya mau tok itu khulqum, mari, wadijan. Aku ora ilmune ta ora tau nyebut pitik, mesti ayo ora pantes mus ngongkon wong sembrono. Nah, dari Imam Syafi'i ngene iki buat cara berpikir. Lah anak saiki diketok kok guri. Kok guri ku kok jidok ya cara bahasa Jawa. Kan logikanya gini loh, tak warai bingungnya ulama. Sing diarani nyembelih iku kan mateni barang urip. Paham Mas ya? Ki masuk menisah ta sing ora? Ora sing ora jadi. Ki sing menisah sing ora. Seksene yo. Ini termasuk raiman pitik. Foto darani rasa bedanya terkenal hati-hati tiap menyebelah pasrah dekne. Tadi dek. Ya sing darani nyembelah itu kan memotong hewan hidup menjadi mati dengan cara yang syariah. Saya ulang lagi dengan cara syariah. Nah kalau disembelih kok guri itu kan bisa saja pitik wis kesemper setengah mati. Pas wayahe tata rukune nyembelih posisi pitik wis darane gak duwe hayat sing mustaqirah. Rada dukung Mustafa ge Fat. Tenang engko tak dukung ge Fat. Iki mau cerita iki sing tak baleni nah ya. Mustafa senajan to ora iso nerangno tapi tak terangno. Ya sing darani nyembelih iku kan membunuh pitik urip dengan cara syariah. Berarti syarat pokoknya masih punya status hidup. Mana nih gue fakir disebut ono hayat mustaqirroh, ono hayat harakatul matbuh, ono hayatul matbuh. Aku tahu rois fakir mus, jadi cek iso sisa-sisa alimku cek cukup, gue nerang nokoy cek cukup. Mbak gue nerang ngomong karena akhir sebenarnya, insya Allah ya cek cukup. Wes, pitik gue mau sembelih kongguri mau hongok-hongok, itu kan potensinya kesempatan orang.
Oh, kesemper, Mus. Jajal lebih kowe. Kesemper to gitu. Klenger, Mustafa Klenger ya. Barang klenger pas wayahe zakatin syariah, penyembelian cara syara yaiku qatul hulkum wal mari wis mati. Paham tak maksud? Jadi ngeten numpun kula balen malih. Yang disepakati ulama untuk nyembelih iku kudu ngetok hulkum. Paham ya? Sing dekati disepakati ditambah mari, istilah hulkum sama mari saja sing aman nih. Itu disepakati, kefiah itu berarti semangatnya yang penting hulkum mbek mari tugel. Oke. Tapi pertanyaannya adalah tugel iki sakwise mati mergo dihongkok-hongkok kok guri. Pemene nak pesone wis kedol terus roh jenggote Mustafa kesemper pitike. Kan iso wae roh kowe terus kesemper pitike. Wis jenggoten go pitike kan medeni. Pitike pinsang. Kalau melihat potensi itu, maka potensinya tidak sah. Karena dia mati sebelum disembelih. Karena ketika pas hulkum keketok, dia posisi ini masbuh sudah mati. Mati kemana nih tadi? Nak urip-urip ngene-ngene kan itu kayak wis dihukumi ya hayat harokatul masbuh. Ya. Wes. Tapi dari Imam Syafi'i sebagian pendapat mengatakan sah. Alasan Imam Syafi'i selagi pitik itu cek gerak-gerak jenenge urip. Cek harokatul matbuh, cek menculat-menculat, pokoknya anggere gerak itu jenenge bukti urip. Lah kira-kira pas keketok hukume mbek marike kan posisi cek budi, berarti cek urip ta mati. Cek urip. Itu sampai sekarang ulama debat karena tadi. Nak delok jual beli bener Mustafa ora sah. Misalnya ono pitik wis pola. Paham Mas Abu yo, pitik wis pola. Top, Mus. Untuk kowe, pitik wis mati lho betul, Gus. Gak mungkin ono pitik wis budi ngono iku diarani urip. Tapi saiki takokno dokter ahli hewan. Dok, pitik ini urip tak mati. Urip niki urip. Jajal delon bunut nyadine ra isik urip. Terus dicekel cakare cek gerakan. Artine nek delok nyatane isik urip bener ki Fuad, yo sah nyatane isik urip. Paham maksud? Sehingga sampai sekarang kalau ada kitab namanya Bidayatul Mustahid wa Nihayatul Muqtasid. Kitab karangan Imam Qurtubi ini. Imam Qurtubi itu dia dilakabi Syafi'i Shaghir, saking alimnya disebut Syafi'i Shaghir, Syafi'i kecil. Itu kaifa idza dubiha masalan min qafa. Bagaimana hukumnya pitik yang disembelih dari qafa, dari jidok. Itu lama khilaf seperti itu. Jadi santriku sudah bener memang khilafnya sah dan tidak sah. Karena tadi delok nyatane kan rung mati kejet-kejet. Ya tetap jenenge urip. Nak jenenge urip ya urip berarti nyembelih kewan urip. Tapi urip sing ngono iku kan ya ora pati urip. Ora nganti saiki kula anggere ditakoki tiyang kampung, wis bolak-balik ke Fatus ra trimo tau. Nah sing takok kok wong awam ono pitik wabrak mobil wis sepeda motor. Tapi pitik cilik halal Gus gak. Tak muni gak halal udah ora keberatan, baru pitik jago. Itu wabrak kucet halal Gus. Kita jawab haram mesti ikhlas. Wong kula terkenal seneng guyon salah langsung belah. Tapi yo wis nyuwun sewu kira-kira di barolah tetep mati ya. Wong ndase wis kaya separuh. Wis ngene wis sangat. Anak cilik ngono sudah ikhlas oh. Bareng pitik jago. Utawa wedhus. Lah takoki lek Lukman, riyen kula niku ning pondok niku sering kancanan wong kampung-kampung sing ya rada ngono niku wong kampung. Iku nak kepengin mayoran tapi aja tiru. Wong kampung sarang nak kepengin mayoran. Kan wedhus kan diceluk ya. Ngono terus digusaki keserempet. Keserempet itu terus disembelih. Disembelih sing dhewe diparani. Lek mau wedhus itu keserempet tok ya. Untung tulungan aku lek wis sing parunan cung. Ngono iki ora rada iso ngaji takok. Gus niku halal ta ora? Lah kok lakoni kok takok. Tapi halal Gus akhire rido wong rido. Lah wis ngono ra rido piye.
Ya kadang ra kebeneran, Bos. Wetes pas dase, wah. Wah, sesuai rencana. Makanya ulama sampai sekarang tuh khilaf. Kalau misalnya pitik ditabrak sepeda motor atau mobil, kan iso dikira-kira tuh misbah. Misalnya kepletes dasi nganti roto. Tentu mbah piye tradisine kewan kita roh. Tetep kan yo kejet-kejet. Mbok kejet-kejet itu koyo buntute cecek, masih ora kumpul awake kan tetep kejet-kejet. Lah terus koyo ngono iku mbok hukumi urip kan yo ngani ngoyo karuan dasi wis. Napa? Roto. Tapi nak keserempet Mas yo. Dase ya ora pati apa? Riyak. Jago lho, Mas. Sapite cilik kan do ikhlas. Bangkok misal larang, Mas. Kejet-kejete kan iso trauma, iso manjen meh mati. Terus secara fisik kan urung penyet nemen-nemen. Lah aku ngerti kok ikon halal, Gus. Angger ketok wong awam muni halal. Halal. Tenan kok santri kok Mustofa barang khusus kiai ngono kok pangan. Saya pernah ditanya oleh seorang kiai juga yang sudah alim, dia tanya saya, Gus kenapa sih jenengan kalau ngendikan itu kok mesti ada halalnya? Sirinya apa? Terus saya jawab gini, problemnya itu nak pitik gede gitu, pitik gede jago atau wedhus. Dalam agama itu kan sama-sama ekstrim, kayak bodoh khilaf Senin atau apa? Selasa. Kowe milih yakin bodoh haram poso, nak meyakini cek Ramadan halal haram. Bodoh. Kan gak punya pilihan. Kalau balen ini, Senin keyakinanku 1 Syawal. Aku oleh gak toleransi poso. Tidak boleh, karena bodoh itu haram poso. Sekali saya yakini bodoh haram. Nah aku meyakini cek poso haram. Bodoh. Problemnya agama itu mengharamkan orang makan batang. Iso wae gak sah tenan kayak mazhab Pak Mustofa mah. Berarti kemangan batang. Iso wae halal tenan berarti kowe mubazirno rezekine pengiran. Kan sama-sama haram. Mulane apa meneh jago. Lho tenan Mas, wong iki akhire nyucup aku walah Gus jenengan beri alim tenan sak sembrono wong. Wis diakoni wong akeh kowe terlambat ngawur. Sembrono. Nah, kenapa kita butuh khilaf? Karena memang ya repot. Pitik jago, apa meneh pitik andalan wae rondo misalnya. Pitik andalan wae fakir miskin, pitik andalan terus mati kok hukumi gak haram ya sakake. Manti te arang-arang ae pendak mana kipan. Makanya potensinya itu sama. Nah sekarang kalau pabrik kalau nanti ngertos tentang TV dong, mulai kalau ingin ini ketemu tiang teng mobil ketemu tiang. Pak, kalau kapan-kapan dudono pabrik pemotongan ayam. Lah wonten apa Gus? Nggih kula kan wong ahli fikih, dadi pengen ngerti langsung ora ning TV tok. Nggih Gus, siap. Akan yo ora roh ora tau roh, tapi ora roh ning TV nggih Mas. Jadi modele pitik udah digantungi. Terus mungkin yo dipejet kan. Mesin ya, tombol, terus sing maca bismillah sing sapa Mas? Sing nombol ta sing duwe? Cara kowe sing maca bismillah iku sing nombol apa sing duwe? Sing ngongkon misalnya bose iku misalnya bosmu aku. Ayo Mas, dimulai sing maca bismillah aku ta kowe? Sing nombol. Kowe budang tak kongkon gak iso mikir kan pokoke. Terus takokane wong ya ono sing ngene iki Mas, Bah. Gus, niku pitike kan ribuan. Niku macane bismillah per satu apa sitok cukup 2000. Cara kowe sing ditompol terus pitik muter, ujug-ujug kendase ra ono kabeh halal. Wong gambare iku pitike digantung ya, Pak. Iya Pak Budi. Posisine pitike. Jane ana sing kerja niku aku critani Kang, sing kerja ning pembantian ayam. Oh, coba pembantian kesane haram, oh penyembelian. Kamu dhewe kan posisi ngene. Lah ya misale kepeksa, ya Gifat ya, kepeksa kok alat potongnya itu memotong lewat unuk tadi lewat apa? Lewat apa Gifat? Jedok ya, apa cara ngene? Kofa besar apa? Jedok. Iku nak delok kaul sing mengatakan sing penting apa? Hulkum mari putus. Makanya sebagian mazhab Syafi'i sing penting hulkum mari putus, sik kok ngarep, sik kok ngguri. Tapi yang menentang tadi problem kongguri itu bisa saja sebelum cara yang syariah tadi sudah mati.
Injang Mas ya, kapan-kapan delok. Kowe mari ra sugih men ra rowan, ra sugih terus ra rowan modele. Tapi ki sugih ya pola, tapi ra sugih dadi sampe ngene iki santet takdir Mas. Sugih pola pengen wayah macam-macam malah ngel-ngel wong. Tapi ora apa-apa nak wayu. Ndak potensinya itu mesti kena sing mesin-mesin mesti kena ngarep. Itu udah sih putung apa tetep mau kena ngarep tok. Kita putung sing tukul-tukul teng TV tapi kula delok itu. Apa putungnya bapak kedua, no? Putung kabeh. Tapi tetap putung ya, berarti. Putung kok, Mas. Lah ya kok ngarep tak kok guri. Nah kok guri ku kesemper saja yakin cah. Sangi ladepe ra kober. Do keberatan haram do mana? Yakin. Nguteke do kapitalis kok. Jadi langsung sangi ladepe. Kok tak ora teng TV ku iku Mas. Bar disebelah yo kok ndase silang kabeh. Ya tentu takbir di kitab-kitab dulu di Misbah itu udah ada yang sedetail mesin. Tapi kita punya takbir tadi ada kaul yang mengatakan kalaupun lewat apa sido itu halal. Berarti itu kan lumayan kena dikias-kias no. Soal Bismillah gampang kan dalam mazhab Syafi'i mazhab Bismillah kan sunat tidak menjadi syarat sahnya apa menjembelih mau sunat masih iso dinego lah maksudnya. Penting ngerti maksud. Masalah hukum itu sensitif, ketika pengiran makanya kalau yang seperti itu kamu harus menjawab menurut saya. Saya ulang lagi harus kamu bilang. Jadi kalau Mustafa menurut saya, Kifat menurut. Karena kalau menurut cara Allah dan Rasulullah dia semua pendapat mesti benar deh menurut Allah dan justru menurut Allah Rasul itu yang ngatasnamakan zat-zat yang sakral. Allah itu terlalu sakral, Rasulullah terlalu sakral. Terus kemudian ini tidak ada dalam sunnah Rasulullah. Rasulullah terlalu sakral. Umpama Nabi Sugeng apa gampang monis wong. Nabi itu orangnya sopan. Enggak gampang menvonis orang. Terus kowe sidik-sidik monis orang berdasar menurut Rasulullah. Rasulullah kelakuannya ra koyo kowe sembrono. Kira-kira Nabi Muhammad Sugeng gampang monis orang apa enggak? Kira-kira saja. Enggak kan? Sekarang Nabi terwakili oleh figur-figur yang gampang monis orang atas nama Rasul, kan sembrono. Makanya kalau yang seperti itu, makanya saya kalau ngaji berkali-kali bilang, nak coro aku itu lebih sopan, bukan ujub menonjolkan diri sendiri, tidak. Karena tadi kalau ada potensi salah itu dikembalikan sama koilnya, sama yang saya ngomong. Tapi nak menurut Allah dan Rasul ini sakral kan nggak bisa diotak adik. Mulane mau misalnya aku gawe metode anak iki Misbah yang ngomong, cara kula ngeten wesele sing akeh sing ngene-ngene. Ya menurut saya. Iso wae salah, bareng diweseli akeh tambah bulet. Potensi. Ya ono sing terus kiai sufi kok Mustafa sufi. Cara kula niku wesele sithik mawon. Rasane mboten pola. Bareng wesele sithik malah menutang wong terus perkarane kurang. Kan sama-sama potensinya kan sama-sama ada. Kok bojo lho, Mas. Bojo mbok longgar iku marai engkek apa marai syukur? Bojomu aja marai kasus pribadi. Misale iki ditakoki wong. Pak Mustafa kula ini mun rabi, saya ini bojo kula tak longgar apa tak irit? Kowe jawab piye? Mesti kiai ono sing loro, ono sing jenis apian longgar ae sakit. Sing tok menung ojo mari nglama, mesti gitu. Dungane ora ono Qur'ane lho. Dungane kok makanan opo? Dengan ini nasihat nakalan mau salah terus muni kan angel dipraktek no pokoknya yang terukur gimana nasihat ada angel terukur bahmu angel ayo mau mantap halal mau polling kok menang haram halal ya jadi kalau seperti itu kamu jangan mengatakan hadza hukmu wahi wa rasuli. Anggap itu pendapat kamu karena potensi salahnya ada. Piye-piye nak diketok kongguri bisa saja posisi hewan ini sudah mati. Kalaupun hidup disebut hidup yang sudah itiroriyah, hidup sing wis ora umume urip, mau karek ngenteni mati. Lah anak kewan ngono mbok hukumi halal kan yo aneh. Saiki misalnya ana wedhus bar mangan apa lek sing biasa kadang koyo naruh anu kadang ana kasus wedhus mangan iki lho telo sing aneh itu telo kuwi sing digo pati lho. No? Ya dilalah niku iku Pak Budi ana sing ra cocok iku terus do
Mus kejat memang itu takok. Gus iki sebelah pombarno aduh. Ya ramal do wedhus ngel-ngel wong. Tak sembelih iku jelas ambune sambu batang Gus mesti mati dibaro iku mesti. Ora sebelah eman ya, Mus. Aku yang ngono, saya sing takok wong awam ya sebelah wane. Sing rada mondok, bocah tau mondok kedunya. Gus gak konsisten, selera konsisten lah. Karena tadi nak wis saiki ngene jajal, misalnya Mustafa tak hongkok-hongkok kodi buri. Masih orang kena hulkum ambek mari iku. Mbak jaduk ora rambut. Ora. Dene doyan sate klathak mesti serajaduk. Ono jajak nang kula sing tak akeh dene berarti serajaduk. Lah kan wis setengah mati, Mus. Saiki nyembelih kewan urip apa nyembelih kewan terus saiki nak di nggih Fuad. Pertanyaannya meneh ngeten. Kata Imam Qurtubi, saran saya kata Imam Qurtubi ini, saran saya kata beliau. Jangan pakai senjata yang berat. Nanti dia mati karena inhitot, karena apa? Ketekan. Jadi misalnya gini Fuad ya, Fuad nyembelih pitik gak pedang samurai. Jadi saking tekanan apa? Kabutan, dia mati karena ketekan. Makanya itu seperti ini gak mungkin pendapatnya Allah Rasul. Gini, saya takut jawab jujur ini masalah fikih, masalah wakiyah. Nak nyembelih pitik jagung mulai kene iku ilate dipelet ora guys. Iya kan? Iku jarene kiaimu apa jarene Allah Rasul? Gak jawab Mus, kok takut iku. Jare kiaimu. Piye wae ngono. Nah teng tayu. Oh, iku wis ngelah. Nah ning dhewe-dhewe lek gak ya. Oh ngono. Ora kadang wadah. Umume. Mboten nang daerahku mboten. Dhisik kuwi ana mboten aneh-aneh kok. Ora tuh ajaran anyar aneh-aneh. Biasa wae. Nak burut ben burut. Nah seperti itu pendapat Kiai itu sama-sama ekstrim. Bener Kiai Fuad tadi. Ilate ditono Kiai Fuad. Ditono terus dicepit apa? Suco. Enggak ada pengalaman berarti kabeh. Alasannya khawatir blurut. Wah bener Kiai Fuad tadi itu hanya karena trauma ada kejadian apa Kiai Fuad. Berarti pas disembelih gak kena ya mereka blurut. Terus mati kan. Ya mati ketekekan Kiai Fuad. Tapi ya sama Ki Musbah ya, ada masalah ketika ditekek. Mati ketekek. Ada juga loh dicekel ini. Jadi aku tahu Ramadan ini karena saking wedine, gurunge itu dicekel-cek. Tegal-tegal aku ngono kiai ini mbok pacahe ora ro. Pokoke sing dihormati kan ngomong aku film. Mbah, nyembelihno sapa? Bae iki lho manakipane Mustofa. Lah napa Mustofa manakipane lagi syukuran. Posisi jeneng. Sekian berdetik-detik Mon. Terus bareng apa nyembelih lho kok sabar. Makanya potensinya itu sama. Kalau terlalu ditarik ilate terus dicepet ya. Ketekan piye? Tapi nak dibaro jadi takut apa? Rusuh. Nah seperti itu nggak mungkin, nggak mukhtalaf alaih. Kita harus mengatakan menurut saya. Karena jagani itu pasti tidak mujma'. Ya sudah, nak versi keluarga sini biasa ngono nggih monggo, yang biasa kayak di Rembang ya monggo. Ya karena nggak terbukti juga mesti gitu. Nyatanya sak roh kula nggih Fuad. Yang tanpa dia apa? Dicari tak delok. Berkali-kali aku delok ya nggak masalah apa? Maksudnya ya ketok gulungnya keketok, ilate ya ada posisinya, maksudnya nggak ada perubahan. Itu sing kuatir perubahan kan ngeten, saking wedine pitik itu frontal. Mbok kedelok kena. Ilate blur. Lah iya kan kuatir sing tugel ilat, tapi kan gak mesti juga. Gak mesti to. Ketok oh, pengalaman buat tekek lah maksudnya.
Lah jare sapa iso wae wis mati mergo mbok tekek terus roh pedang. Wis iki bayangno kowe tak tekek terus roh pedang. Iso kesemper ta ora kira-kira. Lah Nabi Idris duwe apa sejarah sakit apa jantung. Sembrono Mustafa iku. Kan nak teng daerah Rembang gak le. Nak kene kita sepakat e. Nak Magelang. Nggih. Nggih sampean gak? Lha Magelang tok khilaf. Sampai masa buka Pak Hudi yo. Nabi teh gede tapi yo. Jago nak cilik do ora mergo reman keliru alah. Tak tuwiteri nang ndi mesti sing ati-ati ku nak pitik. Ayo Kifan sare pitik wedok cilik dikono to rata-rata. Masa ya cilik lah dikono. Piye mesti nak cilik? Kan gane sampe anak gede apa nak khusus jago to? Mergo iman nak gak sah ya. Ndak. Bentene piye bentene? Lah ya pasti praktek. Saya takon, saiki sesuk tak kon sing sugih-sugih sapa kae itu PT jago Mustafa sesuk. Kon nyembelih ngarepku, gak usah dipetek. Saya hasilé piye? Tukono wit sesuk wit, tukono. Sembelih ning ngarepku, tanpa di petek. Saya hasilé piye? Wadah hasilnya normal. Ya kok terus dipangan ya itu, he? Sini aku lek Lukman sapa nah lah sing sikoh-sikoh iku sing. Ya wis sesuk jajal seni. Sembrono. Maksud saya yang seperti itu enggak apa-apa dilakukan, tapi katakan saja dari kita. Ojo muni Allah lan Rasul. Ojo pepeh tradisine kowe ngono kabeh terus seakan-akan iki sunnah Rasul. Iku berat kan. Berarti Allah Rasul terlalu sakral. Gak oleh kamu atasnamakan dalam hal-hal yang potensi ada khilaf. Berkono khilaf berarti nyuwun sewu mesti ada potensi ada kesalahan. Kecuali misalnya harame zina mesti Allah Rasul. Harame maling mesti Allah Rasul. Tapi nak harame misalnya hal-hal yang mukhtalaf alaih. Nggih, haram-haram sing napa? Mukhtalaf alaih. Kaya nyembelih pitik kono apa? Kono apa? Cito nyembelih pitik nganggo mesin. Terus kowe wong khusyuk haram. Kau zaman Nabi nyembelih nganggo mesin bar saiki. Semuanya haram ngatas nama no Kanjeng. Wis suwe nak zaman Nabi ora ono mesin. Zaman Nabi lah ora ono ayam potong. Gak terima gak ono mesin masuk ayam potong ya ora ono. Dadi sekarang ono ora mesine tok. Ayam potong. Sembrono.